Mergane denen pinter, men. Makane nek kenapa kok nek dukun diarani wong pinter? Kuwi mergane sing marana dukun wong goblok. Ya wong goblok makane sing mara goblok sing diparani kudu pinter ngono ta. Wong saiki nek misale wong wis kepepet nang desa iki tau men. Kuwi kontraktor anggoleki jenenge kan terkenal misalnya jenenge Mat. Wong muni sekti ngono. Yo kuwi kontraktor iki anggoleki sing jenenge Mat kuwi. Digenahi omahe deh. Tak moro. Yo kuwi dhewe cerita, kuwi mone kontraktor saiki kok koyo bangkrut ora tau oleh tender ngono. Yo wonge digenahi. Cobi sampean dandani melih salate. Terus ditambahi tahajud. Kuwi dilakoni tenan. Ora nganti taun iki wong wis mara rono ngekeki bebungah. Nek oleh tender meneh kuwi. Kayak persenan ya. Oh. Nah, kuwi wonge gek ngaku. Matur nuwun sampean arep ngekeki bebungah ning aku kudu dukun. Dan ini sebenarnya pawang ulo. Tukang golek ulo lho. Heeh. Aku nek cen pawang ulo kok sampean ngekeki wejangane kok iso Pas. Pas. Aku ora ngekeki wejangan. Ming nek umume wong Islam kuwi nek rezekine rekoso benek iki salate. Ngono lho. Kuwi. Ya ming ngono ki tok. Jebule sing jenenge emat sing diarani wong pinter kuwi tangga desane kuwi. Ternyata kan secara ngene wong iki nek wis liwat percaya sugestine iki mau lho. Sugesti wis nganu saka awal wis tersugesti kok itu. Nah, Jadi percaya tekan buri ya percaya ya. Wae ngene ling lakoni kanthi mantep ya iso diijabah tenan. Yo tulus. Yo tulus bener. Pawang ulo. Pawang ulo. Adoh karo perdukunan tenan. Ane semono uga wong wek dhewe ya ana roke. Nah iki cerita-cerita meneh do iki do tak takon. Ya sik bar iki ya. Tren-trene cikungunya lho. Halak kena cikungunya kuwi. Sing rokep akon bapakne Pak dundange tukang pijet apa dukun tinggal. Sing dimaksud rokep iki Pak Pomo lho, dukun pijet. Ha tekan tinggal wis takon, griyane nggen dukune tinggal pundi iki? Ha digenahi sing lor sing dukun. Nganu bulbul kuwi. Diparani ro wonge. Mas iki sampean kena mulyono ngono. Mulyono niku apa? Bangsa setan sing ngasut ngono. Heeh. Iki tukoke minyak entek 450 to pira jare. Padahal kon marake dukun pijet. Walah. Lah iki jebule kan bare kok kaci omong karo aku, "Dowe roke kok ora iso ngono." Ngene-ngene nek gogok suwi ra wah kuwi cikungunya wong. Jane cikungunya niki wae mari dhewe. Iya nek kuat. Kono mbok nunut nek gelem jak nang puskesmas ngono. Tak parani. Ya pong anu nang puskesmas golek obat. Wah aku ora wani suntik kon, ora suntik ra apa obat. Nek ora iki nek niki wae lumpuh aku. Lah roke gak gelem. Tak terin nang puskesmas. Jebule kuwi cikungunya. Aku sak ganas-ganase mulya iki nek ora mulyati mesti wedi ya. Iya. Cewer. Tempelan setan lho, setane Ronardi gila aku. Ora cerita mau lho le persiran nang anu kuwi lho mau lho. Teruske iki. Iki nang Bit Comedy Channel iki wongane iki. Persiran nanti. Ning Singapura, Malaysia ro mendul iki lho. Wis kuwi sok meneh rawan dijak. Iki sapa mendul nang birokrasi imigrasi ping pindho pira aja. Piye maksudnya? Ora lolos ngono apa? Ora lolos. Ning ditahan karo pihak imigrasi kono. Ning imigrasi. Ngono ki ndara kono ki golek-golek. Ya kono biasane golek tumbal, kan airmu ora tumbal. Ora ngono. Ora, aku gumune iki lho. Iki lho aku lho judul nek iki lho. Kan nyelah topi kuwi to, nggonku to. Bali iki ngerti-ngerti iki ngendi dhuwur lemari iki kok ana gudai, ana apa to? Cappuccino apa gudai apa oleh-oleh saka Singapura iki gur kopi kan. Indonesia akeh ning Indomaret iki ngono. Iki tugu sing ngene ora oleh. Ora. Batinku iki mampir Indomaret sik iki. Anu nang imigrasi kuwi tekno persyaratanane. Ya mungkin kono jane ya pengen golek persyaratanane karena komplit rombongane wong 90-an to. Tapi visa bareng to, visa wisata to. Heeh. Nah kuwi nendul ki dilalah ana sing jenenge Ahmad kuwi. Lebar lapor kelangan paspor. Ya dilalah jenengan padha. Ahmad padha ning kono curigane lelek kuwi gawe paspor meneh. 2 kali paspor ngono. Andul dhewe takoni iki paspor pertama.
Kan kadang di-scan lho, Ndol, di-scan. Kan juga adek kudu ndelok foto. Handul ki ra tau gelem ndelok fotone kuwi ya tau. Kowe mesti ndelok fotone tau. Kan kudune ndelok foto raine wek dhewe dipasken nggon ukurane foto lho. Carane barcode aja ya, barcode. Oh, nah, Ndul mungkin kan ndelok foto kuwi. Dadi begitu di nganu wajahe ra gelem. Akhirnya digawa manualan. Sing keri malah ketahan nganti Surak sing ini konyol. iso telung perjalanan misalnya, telung tempat. Ditahan dadi Iso lho. Wong loro, harus ta lho. Mas Agung. Oh iya Mas Agung Jowoto. oh piye aku ra melu kok. Bilang Jowoto. Wong kaya company ya to masalahnya. Dadi ra lolos ngono. Oh, ya. Aku pernah ra lolos pisan nih. Tak scan kene iki ora gelem jebule kualik to. Asem tenan aku. Kualik apa nih? Kan ana sing paspore kudune sing ning kene yo. Sing kosong ning kene. Oh, aku tak kualik. Akhirnya celoki metu manualan kae. Begitu liwat ditakoni petugas iki. Masalahnya Mas. Enggak bisa di-scan. Dijaluk paspore, di-scan kene nggon sing ngono langsung iso. Ini bahasane nek nang kono Melayu. Basane apa? Ana bahasane mlaku. Indonesia ya. Ora Melayu kabeh. Bahasane ra mlayu kabeh, kadang mlaku jarine. Ya Melayu. Brangkang barang itu ya. Singapura tetep oke sing iso Melayu. Yo, ora kabeh yo. Kan nek bahasane Singapura meh kaya Inggris kae. Kok Bahasane. Oh, bahasane kaya bahasa Inggris ngono lho. Ya Inggris ana. Inggris. Makanya kunci-kunci barang ngono kan. Kunci Inggris ini ya. Ya minggu cara kaya wingi oleh kesempatan nang Singapura Malaysia iki mundak pengalaman. Iso nceritani kaya aku sing wong desa ora tau rono rene ngono ya to ya. Aku asli yakin Ping padha nek wong urip kok urung tau nang imigrasi iki wis rugi-rugine wong rugi to. Heeh. Donya luas kok ya to. Jagat iki ombone kok ngono kok tengok-tengok nang kene tok. Ning desa terus to. Kuwi denok DC kuwi. Kowe wis tau ning Singapura Den ngono coba. Ambuk saiki Pak Tribagi apa? Ya wis tau ning Singapura ora. Pirang-pirang urung tau pasporan aku ngono. Sesuk umroh ya tuh. Umroh sesuk wis tekane anu ya. Umroh. Kowe nggo nganu do, nggo payung panas kono do. bosmu aja sih. Wah. Pendapatane wis Ora iki tembus 22 isan. 22. Per tahun per bulan iki 2,2 M. M ya wah. Sing sesuk nek tembus 2,7 Eropa. Karo delok juru. Nek pertemuan jonalan nang ndure juragane kae lho. Selamat datang lho. Early iki lho. Early lho. Kok juragane kae? Fotone dipajang ke awak. Pesan di ono pertemuan jonalan kae. Dhuwure heeh kae. Dhuwur bengkel motor ya. Nah, dhuwure Pak Sis kae. Pasang. Mah wong jaman iki. Iki jen wong iki Pak Sis bengkel kan to. Enggak dipajang dhuwure Pak Sis. Relasine pol dino. Makane nek wong iki ora oleh ngepak wong liya iki mergo dhewe ora pernah ngerti nasibe wong iso kepiye ngono. Iso malik grimbyang ae to. Pak Yuzun iki mbiyen kek nalikane nang Jambu Mas dekne ngrentalke mobil, kakangne wis ngrentalke Innova dekne jeng ngrentalke Xenia apa Avanza kuwi padha wae. Ketika kumpul keluarga besarnya dekne ora nyari lho. Asake nganti balik grembyang, biyen sing paling keren ndi tanding karo Pak Yun saiki ora ana sak kuku irenge. Cek Lotusnya lek nek kowe. Saiki nek cara nang Butur cek Lotus aja wis sangar to. Sangar. Nek secara kekayaan saiki ora ana sak kuku irenge Pak Yun. Karena wis pendapatannya wis gede. Wis gede. Kuwi sing pengalaman ning Singapura, ning Malaysia padha ra tempat wisatane. Nang Malaysia yo meh kaya Indonesia nek Ora panganane padha ra to, panganan Singapura. Padha dipangan. Ya ana pecel. Ya tetep enak Indonesia. Enak Indonesia. Kono ilate kulinone to, Le. Heeh. Carane nganu lho, Nek kene kan sudah seneng apa legi, pedes, asin. Indonesia iki
Rata-rata senenge gurih. Nek kono piye? Kono luwih nang asin. Asin. Oh. Di beda ya saka. Kayak model mayu-mayu. Heeh. Ini nek kabeh iki makane nek swargane wong desa iki ora semewah swargane wong sing iso tekan endi-endi. Esuk cara nang swarga padha ora ndel. Ndel ketika takoni malaikat. Mas ten ajeng darna apa? Ngerti nek tom sing paling enak. Ya. Sing mawon kuwi urung tau ngrasake liyane tom yam apa ya. Ya wis tau ora ngerti tom yam enak ya. Tom yam. Kan padahal dhek ngerti daftar menu tok dhek. Ayo ora tuku. Anu ngerti daftar menu tok darek empun nasi goreng mawon ngono paling. Ning ngono iki nggire wis ndelok-ndelok kok diangkat kok semene dolar. Engko ngepengke rupiah kok lho kok. Arep mangan dadak ngepengke to main kalkulator to. Sangune ming sentik-sentik. Lah rumangsane sangune kaya akeh ndol 1 juta. Dijol rong lembar kok gemblok asep tenan. Nah ngono. Heeh, oleh rong lembar. Money changer jal. Akeh sing oleh-oleh coklatnya paling murah 12.000 tuh. Nek sing nang Malaysia murah. Coba nang Singapura. Singapura kayak. Masa Singapura ini dolar. Heeh, Dolar Singapura. Iya, ijo. Sak dolar Singapura iki 12.000 kene. Heeh. Berarti sak dolare 12.000 sian ya. Dadi apik yo. Yo apik. Nah, kono wis ngono to. Perdagangan internasional to kono iki. Tetep diwakil. Makanya nek Indonesia sing paling gede sak bar untuk anu pemutaran ekonomi bar sak Jakarta iki sebenarnya nomor 2. Pertama kan Batam. Karena kono jalur perairan dunia. Terus ping pindhone Jakarta memang karena nek Jakarta mencakup seluruh warga Indonesia tumpah ruah. Ping telune untuk pariwisata Bali. Terus saiki sing daerah Irian Jaya ngerti apa jeneng? Raja Ampat. Raja Ampat. Wis tau Raja Ampat. Raja 5 wis ta. Meru aku ya. Ngendi? Sekak nang Pak Pri, kan ono sekak loro to. Oke, ono raja ya. Heeh, bener. Ora mayar. Kowe Pak Kas arep nakoni dodo apa kuwi Pak Kas wong kek. Wis pokoke nek ndek masalah apa to takon ra aku. Apa dodo takon karo sapa? Takon ro Pak Kas apa ro Mendul apa ro kuwi karo Supine dulu sebenarnya. Ora patek sambung ya kowe. ora nyambung kok. Ora patek sambung. Lah kuwi bahasane aja dhuwur-dhuwur ya, do. Ngurung suwe kok. Heeh, wis selesai sambung kok. Takon iki supine dulu. Supine itu gak-gak to. Ngerti nawang sepi. Ya men. Udah namu diramal itu.